Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli allahi lam yusamma fa'ilhi. Babul maf'uli utawi iku bab terangke maf'ul allahi kang lam yusamma ora disebut apa fa'ilhu fa'il allahi. Bahwa utai al-maf'ul allahi lam yusamma fa'ilhu iku alismu isim al-mar'u kang diwaca rofa allahi kang lam yusamma ora disebut apa ma'ahu sertane allahi apa fa'ilhu fa'il allahi. Fa'ingkana mungkulamun ono opo al-fi'lu fi'il mazian iku fi'il mazi duma mungkot dikocok duma opo awalu awali fi'il waku syurolan dikocok kasrof opo ma harokat kobla akhirihi kang iku ono sederungnya akhire fi'il wa'ingkana namun ono mudore'an iku rupo wa'ingkana namun ono opo fi'il mudore'an iku rupo fi'il mudore' Duma mongkot dikocok duma, apa awaluhu awale fi'il wa futihalan dikocok kasroh apa wa futihalan dan kasroh hake wa futihalan dikocok fathah apa ma harokat qobla akhirihi apa ma huruf qobla akhirihi kang iku ono akhiri kang iku ono sedurunge akhiri kang ing dalem sedurunge fi'il akhirnya fi'il bahwa utawi fi'il alladzi lam yusamma fa'iluhu ala kismaini netepi yang ngatasi rong bagian gohirin rupane isim lamut baril dan isim domir padahal lamun utawi fi'il gohir nahwu isim gohir nahwu kauli padhairu ana mun utawi naibul fa'il kang dhahir nahwu kauli ka sepadan ni bahwa utawi naibul fa'il bahwa utawi naibul fa'il ala kismaini atas rong bagian iku ing atas rong bagian dhahirin rupane isim dhahir wamut maren lan isim dhahir padhairu ana mun utawi naibun fa'il dhahir nahwu kaulika sepadane pangucap ira duriba dan mukul sapa Zaidun Zaid wa yudrabu lan den mukul sapa Zaidun Zaid wa ukrima lan den mulyake sapa Amrun Amr wa yukramu lan den mulyake sapa Amrun Amr wal mudmaru ana mun utawi naibun fa'il kang dhahir isna asyara iku ana rolas nahwu kaulika sepadane pangucap ira duribtu lafat duribtu wa duribna lan duribna waduribta lan duribta waduribti lan duribti waduribtuma lan duribtuma waduribtum lan duribtum waduribtunna lan duribtunna waduriba lan duriba waduribta lan duribta waduriba lan duriba waduribu lan duriba waduribna lan duribna. Bismillahirrahmanirrahim. Babul mubtada' wal khabar. Babul mubtada'i wal khabari. Utawi iki iku bab nerangake mubtada' wal khabari lan khabar. Al mubtada' utawi mubtada' wa ya mubtada' iku al ismu isim al marfu'u kang diwaca rafa'. Al ani kang sepi anil awamil lafdiyati saking amil-amil lafdiyati. Wal khabaru utawi khabar wa ya khabar iku al ismu isim al marfu'u kang diwaca rafa' al musnadu kang den sandarake ilaiki maring mubtada'. Nahwu kaulika sepadane pangucap ira Zaidun utawi Zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Wa Zaidani lan utawi Zaid loro qaimane iku wong kang ngadeg. Wa Zaiduna utawi Zaid akeh qaimuna iku wong kang ngadeg. Wal mubtada utawi mubtada ismani iku rong bagian. Dhahirun rupane dhahir wa mudmarun lan dhamir. Wa dhahirun amun utawi mubtada kang dhahir iku ma perkara taqaddama kang dhisik apa dikruhu nyebute ma. Wal mudmaru utawi dhamir isna asyara iku ana 12. Wahya ana wahya utawi mudmar wahya utawi isna asyar ana utawi ana wa nahnu lan ana iku ana wa nahnu lan nahnu wa anta lan anta wa anti lan anti
wa antuma lan antuma wa antum lan antum wa antunna lan antunna wa huwa lan lafat huwa wa hiya lan hiya wa huma lan huma wa hum lan hum wa hunna lan lafat hunna nahu qawlika ana utawi ingsun iku imun wong kang ngajeng wa nahnu qa'imuna wa ma lan perkara asbaha kang nyerupani dalika mukono-mukono asbaha kang nyerupani apa ha dalika ing mukono-mukono mau wal khabaru tawi khabar kismani kurang bagian mufradun rupane khabar mufrad wa ghairu mufradin an khabar ghairu mufrad fal mufradu ana mun tawi khabar mufrad nahwu padane contoh Zaidun tawi Zaid iku qaimun wong kang ngadeg wa ghairu mufradi utawi khabar ghairu mufrad arba'atu asya'i kono babat biro-biro suci suci al jarru wal majrur jar majrur wa dzarfu lan dzaraf rupane jar lan majrur suci al jarru wal majrur rupane jar majrur wa dzarfu lan dzaraf wal fi'lu lan fi'il ma'a fa'ilihi wal mubtada ulan mubtada ma'a khabarihi nah sertane khabare mubtada nahwu qaulika zaidun utawi zaid fitari ku tetap yang dalam umat wa zaidun utawi zaid indaka iku ono sandingiro wa zaidun utawi zaid koma iku ngadeg sopo abuhu bapak zaid wa zaidun utawi zaid jariyatun utawi jariyatuhu utawi iku utawi pembantune zaid zahibatun iku wong kang Thank you.